Iya. Iki. Pak Kusnanto dikurung. Lho. Itu enek tulisannya Pak Kusnanto dikurung ganduk ki lho. Loh. Iki tulisane Kocluk. Iki Pak Kusnanto ngurung ganduk. Alah. Gubal. Lah jane nek kurungane lebas Carane Pak Ganduk. Ganduk nggih. Nama ngetrene Pak Kusnanto Ganduk Ibu Suyatmi ingkang ngitanaken Mbak Karisma Yogi Noviana. Iki sing ndek teko Medion. Lah ngapun ndek dikekne barang ki lho. Lho iki. Mas iki acara. Oh alah. Adicarane iki ora mung awake dhewe, Mas. Ngoten nggih. Iya, kemarin niku enten Ibu Haja Karisma. Oh, siange Orkes Campursari. Ya Sonia. Lho, dalune sik Campursari neh. Campursari. Saiki awake dhewe layang kulit. Dereng benjing-enjing. Lho sesuk iroh nak kowe enek apa iki? Acara apa? Adol larit karo pacul sesuk. Lah piye balene dhuwit ora radol ndi kok ndi? Oh iya. Ya ora bingung Ngene lho, Pak Mas. Kusnanto. Sing diarani sukses ki ora kok kudu pemborong gede. Nyatane panjenengane iki mung sak lading sak arit titik. Lah ternyata menjadi bukit. Lah hebat iki termasuk Pak Kusnanto lho beda lho kan wong-wong liyane. Wong liyane awake disalami mlebu disuguhi soto rawon, mlebu langsung lading arit. Lah jane yo gone emang samu tak tapuk labemu. Iki gone pacul barang yo nek kene iki Dik. Wedang bareng gula lho sak-sakan ning ngono arep lho. Ya kok mulai ya gawa sak-sak nak ya iso. Wong grapyak semanak lah. Grapyak semanak ora kaya Pak Kusnanto. Sing genah nggih titikan kena Mas. Wong niku lek berangkat iki dari bawah. Sukses. Berarti Pak Kusnanto mbiyen kependem kok ke bawah. Piye pun jenengan niku? Maksudnya iki Pak Kusnanto iki Berangkat. apa jenenge munggah ondo. Lho. Sedikit demi sedikit. Oh menekno gendeng. Genteng to, menene genteng apa piye ondo Menene barang iki? genteng. Piye to Pak Kusnanto piye to, Bos? Maksudnya iki budale iki Tekan ndi wis sampean ngomong ndang. ya ki mau dari bawah ke atas. Lah iya, berarti merangkak perangkane lemah ngono apa piye Pak Kusnanto? Piye to masalahe? Masalah iki. Nalika bibite Lah nyapa teko bibit ki bapak iki. Bibit ki bapake Puri kok. maksud ki Kawitane. kawitane. Jadi Pak Kusnanto ki dek iki merangkak. Lho iya to, malah ngelokne malah. Masa Pak Kusnanto lho berangkang ngene nak mlaku. Wong sing seger waras mlaku biasa lho ya kan kowe. Piye to bocah iki? Awale ki lho awale. Wiwitane. Wiwitane. Lungguh cecer sak bendinane lho. Kuwi lagune Tolji ta. Kowe ra mangsamu. Lah asal mulane beliau itu orang yang biasa tapi nyatane saiki luar biasa sukses kaya ngene iki. Ku mergo saka piye, Mas? Ya karena beliau itu bekerja keras. Piye? Kerja keras. Nyapa to kerja ngono Pak Kusnanto proyek kerjane to mriki to mboten keras Kediri nggih. Mboten mriki nggih. Kerjane ning kene gak sampe teko keras lho Mas. Lah keras ki ngirime teko kono, tapi lek megawene ning kene. Lho tegese dek iki nek nyambut gawe iki ra ngerti awan, ra ngerti bengi lho. Oh ngelone picek kowe berarti. Lah awakmu ngomongi ngono kowe. Bocah wong ngerti apa-apa mlaku epen. Nyambut gawe iki lho maksudnya mati-matian. Lah wong sik urip kok dipateni. Percaya udah. Angel-angel Lek nyambut jaman. gawe iki apa ya? Adus keringet. Lah yo kecut to Bos. Saene ning donya iki lados karo banyu. Sampeyan apa lados karo keringet. Wah ya Ngene lho ya. ngene. Bocah Lek kok nyambut gawe Pak Kusnanto ki direwangi tekuk ringkel. Lah iki malah ngelokne bungkuk kowe. Lah masa Pak Kusnanto monggo arite Pak Pacule. Enggak. Angel jameng Pancen SDM rendah. SDM Maksudnya ngene lho ya. Pak Kusnanto ki ora rawan ora bengi Lah. terus kawimbuan. Lah Ya gitu. sikil dinggo sirah dinggo sikil. Lah, Yo keju. Lah sikil go sirah masa terus kayang terus mlakune Pak Kus. Piye? nyambut gawe iki lho membanting tulang. Linu apa dibantingi tulang ngawur bocah. Wis rasa muman Mas Nyambut Dito. gawene bakul larit Dik ora bantingi tulang. Ayo mangane mbene iki lho ning pisar kono lho. Nek ana apa ta? Bacok-bacokan nganggo arep. Kuwi yo nesu lho. Kowe iki nesu lho Wong ngono. dijak omongan seriosa. Tapi Serius ora usah. Yang jelas gini Mas, ndak ada kesombongan sama sekali. Mboten. Mergo saka piwon dari bawah ki mau. Nggih. Iso menyelami piye to rasane wong nyambut gawe rekoso. mulai Lah, mak ngomong mulai nol. awakmu ki paling tidak ning kene ki ditanggap Pak Kusnanto ki menehi hiburan sing apik. Paling tidak kan awakmu iso nglunggone Pak Kusnanto sebagai tuan rumah. Dan nyapa dilunggone apa lungguh dhewe gak iso. Lah mau ya lungguh lho ngomong-ngomongan lho kok ya tak tuwapok lambemu tenan lho kowe. Gua pengen Tegese ki ngekeki nggon ning Pak Kusnanto ki lho wene ana nggon. lah nggon jembare kaya ngene picek kowe mripatmu. Lah nggon Pecel ku kasar mentok. Lah iki lebas angel basa omongan.
Kasar berjelemen. Sing ngene Mas Yudo, jajal ben muni dhewe piye Piye karepmu? karepmu piye? Pak Kusnanto dikapakne, Ndang. Ya sing ngene iki. Nah nyapa ta angel-angelmu ngomong. Lah yo nyapong lho Pak Kusnanto ki lho nyapo. Bakulan arit. Ya takon to. Lah yo suksese ki lho mergane apa? Mergane bakulan arit akhirnya dadi ngene iki. Lah iya mergo kan kerja keras. Nah nyapa to megawene ning kene ora ning kelas Kediri ado. Angel. Megawene ning kene lho. Ora gelem ora iso anu we. Mapakne Pak Kusnanto gak iso we. Lah nyapa dipapane wong turu iso dhewe lho dipapak-papane. Bojone apa piye aku mbok kon mapane. Sing cetha dalune iki Angel, syukuran Mas. Syukuran. Oh nggih. Syukuran iki apa to, Dik? Lho, syukuran ki tegese gedekne rasa syukur ning panguwasaning Gusti awit wis apa kuwi nampa kabeh kanikmatan saka panguwasaning Gusti, kabeh kenikmatan wis ditampa disyukuri. Syukur iki sing penting apa to, Dik? Lah syukur ki sing penting ya niat. Lah, kleru. Kowe kleru. Ya bener ta Syukur kok iso niat. teko niat, syukuran teko niat iki. Ya penting niat goblok. Ora. Lah syukuran sing penting apa? Duite. Nek niat ra nek dhuwit ra iso nanggap pae kok bocah iki kok. Ya awalane syukur niat ngono Lah ya kuwi. tapi kan disuruh karo dhuwit, Dik. Ora Lah kena niat duit kok terus tok. nanggap apa? Tasakuran. Ah, Oh, ngaten. Uga kitanan putrane panjenengane Mas Pinjal Risalta. Risalta Rizky Ananda putra kedua ora usah mbok waca putra kedua dhuwur iki dikitanke Oh, Mas. didongakne dadi putra sing saleh Saleh. migunani tumrap nusa bangsa lan agama Agama. taruna ngungkuli bapa. Oh, berarti diungguli bapaknya berarti ning dhuwure terus anake ning dhuwur mancik bapaknya malah nerunyak. tegese ki bisa merada asmane wong sepuh. Lah kok nyapa diprodo wayang apa piye? Kok prodo iki ora oleh maksudnya iki iso njunjung. Mikul dhuwur mendem jero Pak Kusnanto lho. Malah dipikul malah dipendem piye to bocah iki tak tepapuk lambemu tenan lho. Ngomong mbok sing penak Engko suwe-suwe tak sodok delosor. nesu. Bocil iki wangel Angel dijak. jak omong-omongan. Ora iki pokoke Pak Kusnanto. Dadi putra sing saleh. Lah ngono ae lho. Kitan. Beda kitani daerah Tulungagung, Jawa Tengah, Jawa Timur iki beda. Kok iso? Enek sing ngarani sunat, Sunat, enek sing ngarani tetak, enek sing ngarani supit. supit. Lah Sunat ki tegese netepi sunahe Rasul. Mula dijenakne sunat. Nek wis akil balik wajib sunat. Sunat. Mari ngono terus Supit kuwi supit. Kesusu goleki barang sing celempit. ngomong-ngomong. Oh, iki Cocok untuk tenan kuwi. klarifikasi. Napa? Iki kok mengandung pornografi lho. Senes mboten lah. Purno jare wong weton pondok Purno. Lho pondok endi Dik awakmu? Aku pondok bersalin to, Dik. Maksudnya pondok endi lho kok. Supit kesusu goleki barang celempit niku tegese barang sing reget utawi barang sing sukerta diresiki supaya ora ana sukerta, ora ana rubinda apa-apa kalis ing sambikala. Niku supit. Ono meneh? Terus tetak Tetaki apa, Dik? Lah tetaki manut aturane pemerintah utamane Pak Polisi. Nyapa? Tetak biyen buntet saiki butak. Dadi gawe helm Dik saiki. Oh iya, aku iso ben tak kayak tulisi SNI ngono. Oh. Tak tok. Wih, dadi wong iki kudu pengalaman. Ngono ya, Dik. Berarti niki teng daleme Pak Kusnanto. Paling tidak matur nuwun wis ditimbali mrene hibur para warga masyarakat ngumpul dadi siji luar biasa. Luar biasa. Wih, jan Delon penonton sakmene mbane kok ngewasi rene iki lho ndelok opo. tontonane ning kene, hiburane iki ning masa kene. Iya. Paling tidak ndongakno ning gone Pak Kusnanto. Dungane piye? Ning Surabaya tuku bubur. Heeh. Pak Kusnanto panjang umur. Amin. Ning Surabaya tuku tampah. Terus Pak Kusnanto sak keluarga mugi barokah. amin. Weh, Ning gayo. Surabaya Apa duwe duit? ora. Numpak apa? Tapuk lambemu lho, aku yo gawe lho kaya awakmu. Aku tahu kena numpak bis ning Surabaya padu karo kondektur kok. Sapa? Awakmu kae madul aku ndemben sing salah kowe jane. Nyapa lah kok Apa salahnya namanya? apa? Lu lek ning Harapan Jaya nyedek bis kae. Iya. Ngapa wis Tapi nuwun sewu, mari ngono. Lho ora duting-duting piye aku delokne kok. Tak Lah, tau ngapa? wapuk tenan kok saiki. Iki ketemu kondekture tak bacok. Nggih arep Pak Kusnanto. Lah salahe apa? Lah apa enek wong ning ngarep teng Jepun lho Bos kula. Kula badhe tumut jenengan teng Blitar. Aku lak nyegat bis ning kono. Lah kok dituting bis Harapan. Boyo, boyo. Boyo lambemu iki. Kecil aku iso boyo tak yacok tenan kowe aku. Tak warani bareng tak wantem ngeneki. Aku sego goreng. Sik ta Dik, tak klarifikasi. Wong goblok iso 7 kecamatan iki. Lah nyapa?
boyo-boyo ki maksudnya ki awakmu ki lho dijak nang Surabaya. Aku ape ning Blitar ora ning Surabaya. Aku ning prapatan kuwi ape ning Blitar main ning Rejo Tangan. Lah ya boyo-boyo ki gak ngelokne kowe ngono, karepe kowe ki lho ditawani bis. Duwe nyikmu iki kok piye kowe? Duwe ra gaplek kok tuku bis iki jane kocok apa kowe iki? Wong aku diduteng-duteng ngene karo beli. Boyo. Oh tak ya cok ternyata antem. Sik to ya. Nek bagus go goreng. Maksudnya kowe iki kon numpak bis. Lah, Moh, aku ning Blitar karepku ngojek ora numpak bis, Bos. Karepku ngojek wong cedhek lho nyapa to numpak bis. dijak nang Surabaya. Aku apa ning Blitar. Bocah iki kocok apa to, Kowe ki lho ditawani bis. ora duwe duit. Ndek ngenane genah sepi noe. Kowe ki dijak numpak bis lho, karepe dijak numpak bis. Moh aku ngojek, Dik. Aku ki pengen ngojek ora numpak bis, pengen ku ki ning Kademangan. Kowe ndak gelem dhewe aku arep mulih aku. Niki lho suwan, Bos. Anu, Suwan aku. Lah dijak momongan angel lho. Saya kowe kok ora saya cerdas. Ora cerdas blas. Lah awakmu angel lho momen karo awak. Mulane wong ben ketok cerdas kaya aku ngene iki lho. Piye to, Dik? Carane piye? Wong sehat, ada pepatah mengatakan men sana in corpore sano, dalam tubuh yang sehat terdapat jiwa yang kuat. Sering minum jamu. Awakmu ya, Dik. Loh, jamu, Dek. Jamu apa, Bapak? Jamu gendongan. Lho. Oh. Yo. Jamu apa? Gendongan. Lah gendongan kok dijamui koclok apa piye to? Lho enek kencur, enek beras. Kuwi lho bakul jamu sing digendong lho. Oh setruk. Bakule setruk kok dituku apa kenek? Bakul jamu digendong. Angel Setruk cari jamu. bakule. Bakule setruk wis Iya, Pak, digendong kok ditukoni malah bongkok kowe engko malah. Bakul jamu sing diadai botol. Apa cukup lah botolnya iki lho sepiro sampean iki. Aneh bocah iki. Aneh Iya, bocah nek iki. jelasne. Lah bakul jamu dilebokne botol lho terus botolnya Bakul jamu sing digendong lho. berarti setruk bakule ora usah ditukoni. Bakul jamu sing diadai botol terus diocok-ocok lho. Mumet lho ndase. Wah, apa enek bakul terus diocok-ocok ya bongkok. Wis ngene. Awakmu wis tau weruh bakul jamu ora? Roh. Lah ya wis ngono kuwi pokoke. Walah, lah ngono nuwun sewu, Bos. Pripun? Lah lek ngono bakul jamu kok mbok omongne kancane. Lah kuwi apa? Sehat iki sementing sarapan. Sarapan Mungkin opo? saestu jenengan enjing enten iki wangsul langsung sarapan. Paling tidak pecel. Pecel ndak-ndake. Terus lah aku beda, Mas. Apa jeneng? Kulane ning omah ki aku bakul soto pikulan. Dadi kuwi wis luwih sehat. Lah wis cangkem ora remuk pikulan disoto. Kaya mendal to ki engko Pak aku. Ora ya remuk, nyapa lho pikulan mbok soto ora enek daging. Gone budi lho, daging sapi akeh iki. Bakul soto sing dipikul lho, Dek. Oh, bakule lempok. Ya, bakule lempok. Bakul soto sing dicrot-croti kecap. Lah wi raine ora dirubung semut. Bakul soto sing ning jero kuali Mas Ogar. Ora mbledos kwaline. Sing diocok-ocok. Bakul soto sing diocok-ocok ning mangkok. Kuwi enggak iso. Ora mumet. Anu, kowe roh bakul soto? Bung, Angkrik. Kowe roh apa ora? urung roh aku. Pak Eko lho biasanya sarapan. Ndak. Tenan semerap bakul soto. Dereng nggih. Ora roh. Berarti ya yoga. Bakul soto apa tuh, Jan? Bakul soto pikulan. Sampeyan roh bakul soto pikulan, Mas Bakul. Dereng, urung lho. Nonton kono lho roh paling. Lah, Tenan urung. semerap bakul soto pikulan, Mas. Dereng. Urung roh lho. Aku ya rong roh. Alah. Awakmu Iya, ngundale iya. kancane wae.